Kayak wong apel kamu ngarit. Kayak ngapelin busung apa? Ngarit. Oh kakek aneh tenan yo kon ngarep kok malah ndak puacara nang ngono. Buak. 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 Gwentes ya semua kan. Heh, kon ngarep malah pacaran nang ngono. Tingkatan sapa? Heh, ngarep ora kae. Hampir rilis ini. Ngarep kok malah ora manut karo wong tuwa. Anak kuwi mulu dipun ngarep tenan ditanteni wedhus. Mbak-mbak tak kayak keterangan teriak ngono terus.